banget. Ndang bar nyanyi bar. Waduh. Tak mut. Batukmu, batuk. Pelok. Nyidam sari kekidung memanis. Niken. Dalam. Aku ning kene iki sebagai apa? Dalang. Dalang itu menggerakkan apa? Wayang. Apa bedanya wayang dengan Niken Salindri? Kalau wayang itu kan gepeng, kalau niken kan ndak. Oh, bukan gitu. Lah apa? Kalau wayang itu semakin lama itu nyapo. Ren apa wah, urung tak apa-apa Oh, niku. Kalau wayang itu semakin lama umurnya. Sampe namanya kayak Mami Heru ta, Mas? Aku ki nerokne sampeyan ki lho aku. Kalau wayang itu Ya. semakin lama umurnya itu semakin antik. Wah. Kalau sampeyan semakin lama semakin cantik. Ya. Ha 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 ha. Napa ndelokmu kok tekan ndi mau? Mbah. Kaya ngene. Nyidam sari kekidung memanis kaya kumbang kang amulat sekar kepengin ngisep madune brengeng swara arum yayah manten kang lagya karon se deni Ramamet prana marang Kusumayu sedalutan bisa nendra karo mlaku ben suasanane panggunge ben urip. WW, Mas. Heeh. PW. Ngateng-ngateng. Sampeyan sing mlaku. Lho. Wis Sisan. luwih kok udalah kon mlaku dhewe renggang kula kinepyur pulut saya ketik dalang kok kon ngodang-ngadeg terus nyedam sarining tresna mlakune jak nginang ngene kaya mentok. Aku wis bawa ya ta, saiki nembang nggo muka dimah limbukan ya. Iya. Apa sing pelok wis bebas wae, meng bawane nyilih nyidam sari. Setia tuhu mawon nggih. Setia tuhu. Tak nyimakkan kene ya. Mungkin nek mboten teka pripun, Mas? Ya tak junjung. Nek ora. Tenan ya? Ya. Ya wis ra tak tekakne nek. Ora. Apa yo tega ta. Mengko setia tuhu nembang alon-alon. Yuk. Aku kang setya satu wit biyen nganti saiki
koyok ngene kok ora tekan iki lho. Wong ya cek apik suara. Niki meh kepentet ya, Mas. Malah meh kepentut. Lanjut. Ya. Sekali lagi. Selamat ulang tahun SMA Negeri 1 Nganjuk ke-43. Mugi-mugi kedepanipun tansah pinayungan Gusti berprestasi muridipun ginanjar kesehatan, keselamatan karahayon, kawilujengan. Setya tuhu katur dumateng warga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Dik Niken, niki nggih kuwatah sing memonitor lumantar YouTube nganti tembus 10.000. Alhamdulillah. Iki juga ada pepunden dalang sing WA aku. Nggih, Bar monitor. Nah, saking ya tak anggap guruku bapakku dhewe, Pak Kangko, Karanganyar. Bar monitor salam guniken ya. Waduh lagi. Nunggal karep iki. Nggih, Pak, anderek ajar, matur nuwun pangestunipun ingkang kula suwun. Lanjut.
Iki penonton sing nonton semene kae dan lumantar YouTube oke sing nganti-nganti awake dhewe to. Incis. Oke sing nganti-nganti seneng karo Akbar karo Niken. Tapi di sisi lain juga banyak. Mula sampean mau padu aja nganti kegawa kebrongot karo emosi. Mergo nek dhewe nek apa-apane iki sing keplok ki ya akeh. Lho ora apa to. Tapi yang namanya hubungan itu pasti ada tukar padunya loh, Mas. Oh ya, minangka bumbune kono ya. Heeh, nek aku gak nesu berarti kan aku gak sayang sama kamu. Kamu mau toh gak tak nesoni gitu terus aku duyem ae gitu mau. Ya enggak mau. Mau ya ndak apa-apa. Ini ada apa itu dari penggemar nggih? Oh, Agni Lover. Waduh, ada. Agni Lovers. Iya. Apa Mas ya itu? dibawakan ke atas. Oh, Mas Karis. Ada ucapannya itu. Iya itu. Wah, itu buket seperti itu. Lah. Gede men. Oh, Bajire tak nek koke lho. Loh kan ini Nita sama Bakul Kok toh, Mas. Oh, iya, heeh. Oh, ki anak apane iki? Wow. Wah, dhewe kon badmintonan iki ketoke. Oh, koyo ngene. Iki ana rokoke Silver Queen. Oh, kok raket. Oh, terus iki duwe eketan. Wah. Itu diwacane itu. Oh, iya. Bacakan dong. Sini. Oh, ada lagi tuh sayang ya. Mas. Buket tok sak kelir dhewe piye. Ada lagi nih, Mas. Ya. Apa tadi? Ya. Oh, ya, siap. Ini Mas Akbar ditampar dulu. Lo dimbruk nih. Ini ada ini. Dibaca. Kamu kemarin punya hutang sama aku toh ini tape ini. Wis to gawanen nek duwite gawanen. Calone kan ya dhuwitku ya dhuwitmu to. Kecuali nek rokok ki nak nggo aku, sampean kan gak ngerokok. Lah ya gak apa-apa toh tak ge aku toh. Rokoke sampean kan beda ya dibaca ya, heeh. Yo, Ini panjang ini. Iya, panjang no, Teruntuk Bakul Kok dan Mbak Nita. Bakul Kok. Samiyan Bakul Kok jenenge. Iya. Terus semoga kalian bisa seperti Kok dan Raket yang tidak bisa terpisahkan, selalu sejalan dan satu tujuan. Ojo tukaran ae, ojo nesuan ae, langgeng-langgeng ya. Couple kesayangan. Kita Agni Lovers siap kawal sampai halal. Dukung dalam suka maupun duka, siap jadi garda terdepan buat kalian yang selalu siap support kalian tanpa batas dan tanpa kenal lelah pokoknya. Dari kalian kita banyak belajar arti kesabaran, kesetiaan. Dari kalian kita yo ngalah. Agni Lovers via grup WA, love you sekebon. Agni Couple kebangsaan dan salam kemati selawase iki wis bar. Kok enak. Wah. Iki apa? Oh, iki nyuwun gendeng iki. Gending. Cakra kembang, duet Mbak Nita dan juga Bakul Kok. Terus sing kemo kuwi. Sing ini. Wah, akeh men. Der. Apa? Der iki. Dir ya. Atau der itu macane. Mbak Niken dan Mas Akbar sehat-sehat bahagia selalu harmonis. Semoga yang kalian cita-citakan bisa tercapai, amin. Lancar segala urusan dan rezekinya. Maaf kalau boleh request satu lagu diduetkan. Sotia, Cokro Kembang, salam gemati selawase. Sampean nganggo klambi abang kok kaya iki ya. Lucu ngono. Tapi ini gak bernyawa. Oh, gak bernyawa, gak bisa anu ya. Sudah ya, kayak, Mas. duduk dulu istirahat nanti lagi ya. Wah, iki yuk ki. Bahaya. Taruh sana lagi, Mas Karis. Wah, abot tenan. Wong lanang sing gelem ngongkon aku ya gerak-bar tok lah sini. Kok iso mbok bales ngono lho. Iya. Iya, ya wis. Mana itu? Iya. Nih, wis. Ora entuk rokok kok semasa entuk rokok kopi.
Iso alon itu. Wes engko Caca ya nek gong keduman rokok dijupuk siji-siji ya. Oke. Ya. Istirahat dulu. Nes niki juga ada Mas Yudo, ya disepoti aja dipleroki dibajutne perahu layar. Apa? Oh, Jogja Istimewa. Oke, siap. Oke. Ya, yuk. Dadekne Mas Tris, monggo. Istimewa. Alhamdulillah wa syukurillah malam yang berbahagia ini bisa kembali bersama dengan Mas Akbar. Alhamdulillah Mas Yudo. Wah, ada pantun untuk semasa Pantunnya nopo, Mas? Tuku kayu neng Jakarta numpak kereta. Heeh. Dirgahayu semasa nganjuk yang keempat